Oh, entek bisa. Kayak kaset. Kayak kaset ya. Penak ya, Pak Dap? Gak. Lah. Wong kaya ngene penake. Lah ya penak wis iki ora awake dhewe muni apa? Muni pokoke muni aja nganti enek muni ning jero lagu lho, Pak Dap. Kok iso? Lah dhewe muni ning jero lagu cacah mburi langsung kontak. Masa. Lah iki acarane bengi iki iso ngengeti riko kang wis kenali. Oh, tiap muni mesti anu ya. Ya aja nganti ngomong ngonoan. Iki berarti termasuk campur sari gawat iki. Gawat. Pemusiknya apa jen kabeh no? Ora jen kuwi nggone demit tok. Dadi hati-hati, ngomong hati-hati. Ngomong sak ngomong kudu hati-hati. Ayo. Dadi awake dhewe bengi iso ketlisut awake dhewe wong Jawa Pak Do. Iya. Kudu ngerti Jawane. betul Awake dhewe kudu imane kudu kuat wong Jawa kudu njawani Kudu njawani. awakmu wong Banyuwangi kudu Banyuwangeni. wong Kediri Kudu ngedireni. Lah. Awakmu wong Ngawi kudune iso. Maksudku ngene lho Pak Do. wong Jawa kudu iso njawani Banyuwangi kudu iso Banyuwangeni Wong Kediri kudu iso Ngedireni. Awakmu wong Ngawi kudu nek Banyuwangi kudu Banyuwangeni gak Ngawi apa wadal Ngawi aku ora tek genah. kudu ngawekani Lah iki lho. Berarti awakmu termasuk wong sing bener. bener Cara wong iso mageri awakmu terus sun pageri langsung gamelane no rapopo ketipunge no rapopo tapi mung gitar iki hakikat wes pasti aja ngomong ngonoan iki kok atut terus iki bocah-bocah iki luwung kon mulih lho cah-cah wi aja anggere nek wong ngomong kok digameli rumangsamu badut ngono piye lho ora ning ngono wong lak nek kene aku isin lho dik asline aku mau munggah asline lha nyapa ora munggah lah aku petuk mantanku kok sapa Pak ha bulurah isin aja omong Tomo bulurah masuk saurunge karo pake kuwi mbiyen karo aku wis gandeng trimo beda keyakinan maksudnya keyakinan lho Pak aku yakin gelem kono yakin moh ngono lho lha kowe ora roh kowe bengi iki riko kowe paling duduk Pak duduk geblak kaget bocah cilik kaget lungguh kaget aku wedi kowe ngawur letate kowe lah kok kupluke meslek kantinan lah pikir kowe nek sing nyanyi sapa apa penonton nyanyi aja muni wisan aja wis muni tenan wis lho katok wedi tenan aku kancane nek lho kene sing tak isini mung siji bulurah terus sing loro ya enek sapa kentongane Pak Wo lho aku iso wedine sak lah menit iya padahal buwoi wonge cilik lho kowe roh lak mlaku Pak Do heeh lak mlaku nggawa piring roh apa ora sapa buwa bu anu ayo Bu kami tua Bu Budi lah iya Bu Putih lah nggawa piring apa roh awak iya wong lak mlakune biasa lak biasa to wong nek mlaku ya biasa buwa ora ngono lah buwa pokoke lek nek tamu dolan nek mlaku iso ini mangsamu buah turunane Upin Ipin tapi kok iso ora ning ngono lho tapi mlaku ini lili lho lah iya mlakune genah ya biasa buah mlakune ya demes ya pantes karo nggawa piring Mas Precel nembe dugi to ya ampun wong kok koyo ngono ya pantes itu api kok iso ora Pak kuwi mau duduk buah kuwi Mas lah sapa masa mau bedone masa gendane Pak Wo Cil lambemu lho suwek tenan lambemu tenan maksudnya iki wong bedone lak buah tak kira buah bae dudu wong sing buah-buah menemu lho buah iki sak meniki lho lah wong kok sakmene lho rumangsamu iki tenan Pak aku agek paling tidak sakmene lah iya sakmene lah kurang lebih tapi sakmene lah ndak ndae
Kowe iki ngelokne kaya dhuwur-dhuwure wong awake dhewe wong loro ya anggota pop kok. Apa piye to, Pak? Persatuan Orang Pendek. Lho, lah ya kuwi ketuane buah. Olehmu mangsamu iku medhun ditapuki entong karo buah kok. Entong wis dilebokne kok. Mangsamu. Panganan mesti ning meja kono lho, Pak. Alah, awake dhewe wis ping pira lho ning kene iki? Ping pira masakane enak. Ben taun mesti disuguhi masakan. Tenan, Panggah sing masak Sri karo Dani. Lah apa sapa lho ancene sing masak ning kene iki ya mung kuwi tok. Sing iso masak ya kuwi tok. Ning ora ngono ki acarane genah lho, Pak. Acarane bersih desa. Bersih desa ngresiki desa, bersih dusun ngresiki dusune. Ngono, Pak. Tapi saurunge munggah aku ndredeg tenan aku. Nyapa to, Pak? Lah kowe ora ngerti nek kejadian ning jalan raya Kediri papar. Braan ngantek teko arah Tulungagung bis Harapan Jaya saka lor bianter. Lah kok saka kidulane wong numpak sepeda motor gak nganggo helm bianter. Walah, akhire tekan temal Pak. Bret. Walah, bongko mesti kuwi. Sapa bongko? Bongko apa? Lah bocah loro ra nggo helm gek musik bis ora pecah ndase kuwi. Wong simpangan kok iso salipan. Piye to lakmu cerita iki alon-alon lho kan. Lah iya alon-alon. Teko kene bis Harapan Bis Jaya. kolor. Terus kok kidul kidul. sepeda motor bianter goncengan wong telu gak gawe helm cah cilik cah SMP. Lah kok tekan perapatan papar loro. Wes. Kuwi nyapa, Pak? Salip-salipane lho simpangan. Kuwi gak keterak apa mati? Sapa sing keterak tapi tekan perapatan bus. Cit. Nah, piye? Nyapa? Lampu merah. Mandek. Oh, mandek lampu merah. Mandek. Jelalah saka kidul, Dik. Enek kol pickup. Terus ngusung pitik. Wah, kuwi. Witik kok kidul sepeda motor kolor tabrakan beres. Moh salipan gah. Oke kita tabrakan tenan. Alah moh kudu salipan. Gah wis kadung mikir tenan Sing ngeroh aku. Alah moh kudu salipan gah aku tak. Ya wis salipan. Lah ya ngono. Terus. Ya wis. Iya to, Pak. Ceritamu iki mbok sing runtut ngono. Bar salipan terus tabrakan. Sepeda motor karo kol pickup momot pitik. Beres tabrakan kuwete marat-marit. Getih murat. Pitike digawa ning bengkel terus sepeda motore gawa ning rumah sakit. Kleru. Wonge gawa ning penggadian. Kleru. Sepeda motor mobile digawa ning bengkel, wonge digawa ning rumah sakit, pitike digawa ning gaden. Oh sing delok aku kok ngengkel, pitike wine gak salah gawa ning bengkel, terus sepeda motore gawa ning rumah sakit. Lah terus e wonge klurung temok wonge, padahal mati lho iso mlaku dhewe to. Ngene lho, Pak, ngene lho, ceritane ngene lho. Kan kuwi tabrakan Makbres to. Makbres tabrakan des. Wonge kuwi mesti digawa ning rumah sakit. Lah apa melok ngeterne. Wong awet sore nang kene lungguh ngono kok iso. Wonge digawa ning rumah sakit. Sing gawa sapa? Ora roh lho kok iso lincip lho iki kok kemeruh lho iki anggota Perkemi wae Persatuan Kemeruh Indonesia lho. Mobile kuwi sepeda motore digawa ning bengkel. Rumah sakit yo. Mobil kuwi digawa ning rumah sakit, pergane sing duwe mobil pegawai kedokteran. Terus pitike kuwi digawa ning gaden. Nggo gadekne marot wamu. Lah aku lebih dari sabung gaden iki lho. Ngene penake. Saiki wonge ning ndi? Mobile barang ning ndi saiki? Mobile aku gak ero. Lho kok ngomong ngono cerita ngono? Lah aku ya ceritane wong kok. Lho ora ceritane wong diceritane kene koclok ya kowe. Lah kan tak ceritane kowe, terus ceritane sapa neh? Kowe iki wong ra genah. Kowe sing ra genah. Kudune wong iki kudune sing aku ora pengen kudu kok. Maksudnya wong iki kudu sing genah, kudu sing nalar, cerita iki kudune awake dhewe rose. Aja diceritane wong, diceritane wong. Kuwi mengko ditambah-tambahi cara emperan iki ditambahi emperan. Ya malah apik, malah enek terase. Nek nasi mbokmu sing setruk kuwi piye karo Mas aku? Iki genahne. Nesu. Wah, angel momon karo awakmu. Hati-hati lho kowe nek nyambut gawe ning desa Mengi. Nyapa to kok Mengi? Dusun bersih desa dusun Mengi iki lho. Ngawur Mengi diem kulmu. Rakyate Mengi kabeh dik. Bangi. Bangi. Kok kacek padha ngene lho kok iki lho. Enek kejadian aneh lho aku bar diceritani karo Pak Wo. Moh aku lak critane wong neh. Gak kasih saka Pak Wo, Pak Budi kuwi lho. Pak Budi kaya zaman SD ya di awake maca, ini Budi, ini Bapak Budi. Ya cek isa dhewe kae. Kita kaya iso kaya ora lho Mas. Ini Diwaca ini IBU Bu diwaca
diwaca ibu BUBUDITI diwaca budi dibaca semua ini ibu dibubuti alah biasanya ngono kuwi biasanya ngono aku ora kok bertukul lek bolak-balik dibubuti karo ibu paling mini kuwi lho Pak Wo Joko Tirta komplit bangi bare nek kejadian iya jarene nek wong meteng iya akeh ngene wong meteng ketokne wedhus wah kuwi terus piye ya meteng ketokne wedhus ya wah gendeng tenan iku mlebu anu ya kowe ngapa lho ngono gumun alah gumun cah desa enek wong meteng ketokne wedhus gumun ngetokne wedhus ki wong apik wah hebat apa umum ngetokne sapi akeh masa iso dalane sepira carane piye alah wong meteng terus wedhus ning kandang gitu ditokne ning jaba lho kuwi kan wong meteng ngetokne wedhus maksudnya ngene gak ngene ta ya suwekno dalane goblok lah kowe ra omong pikirku lak wong meteng ngetokne wedhus iki wedhus ora dinalarse kok enek-enek Kakang Mas omong ora critoe ora kaya liyane lha apa ndek cerita akeh critane kene sapa lho sing ra kenal ning kene karo aku tau dadi copet ta copet diengkulmu moncrot iki aku rene kapusan iki ceritane lah mosok dik lah diomongi wong wedok-wedok lho mosok kontak kaya ngono to dadi lah horor ceritamu horor aja terus aduh sedih ceritamu kalau gawe aku sedih iso ngantek kaya ngono mbrebes milih lohku mbrebes milih ngrungokne apa sih kancane rong muni ya nyecret kaya muni saiti apa ora krungu amak tut kuwi ngentut goblok karo mangsaku aja ngisi-ngisini waduh ngapa iki acarane sing sakral sakral tapi ngurusi rasah ngurusi nek-nek urusan bersih dusun lho wong kudune piye lho bersih dusun ya gampang to pokoke akhir ngresiki dusune tata lair apa kuwi selokan-selokan diresiki pager-pager dicet wah goblok kowe nyapa ngecati pager koclok ki ora badan ngecati pager lho Mas teh goblokmu kate kaya ngono to. Lah supaya aduh. Lah ngono kok jarane ngerti apa-apa. Lampret payuh. Ngono kuwi lak ngerti ngomong ora ngerti meneng. Supayane bapak apa kuwi? Iki ditegesne. Awet bapak kepala desa. Apuk kene nera. Ngomong rong bar. Tunggalane awakmu kowe rumah saku. Lah aku trenyuh apa? Bersih dusun, Pak. Bersih dusun iki ya tata lahir tata batin ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit adoh saka memala adoh saka bilahi caketa ing kabahagiaan caketa ing kamulyan caketa ing kawilujengan ayem tentrem akeh rejekine lan panjang umure kabeh para warga ana ing dusun Bangi iya ya Pak kuwi tok wiwit ngajeng lan sak pawingkingipun ngandhap nginggil rinten kelawan dalu tansah kinayoman berkah rahayuning Gusti kabeh masyarakate guyub rukun sing rungokne lho ruwet sampean kakean omongan blas intine ra genah lah nek kowe piye ngelokne wong bersih dusun iki sing penting resik ati rohani batin lahir kelawan batin nomor 1 rohani resik wong rohane wonge kumel dastere amoh aku tau roh bojone Nur goblokmu lah rohani sapa rohani iki maksudnya tegese wong kudune resik lahir kelawan batine kowe paham ora wong resik lahir batin iki apa lahir iki apa ya lahir tata lahir apa-apane diresiki kaya ta pager-pager selokan kudu hidup bersih hidup sehat anadzofatu minal iman kebersihan sebagian daripada iman siji kuwi nek tata batin ya kudu manembah marang panguwasaning Gusti nut kepercayaan utawa agama sing dirasuk masing-masing nek Islam yo ning masjid, Kristen yo ning gereja, Hindu yo ning pura, Buddha yo ning wihara, manut keyakinane. Tapi yo ora kuwi tok, Pak. Apa? Sing paling penting lak ngomongne batin iki wong wedok-wedok lho. Engko medun ditapuki karo bulurah lho, engko bolak-balik mbok wong wedok mbok paido ae. Lah tenan lho, Pak. Wong sing paling cerewet sak donya talane wong wedok ra enek. Lah kok iso wong wedok paling cerewet? Contone, Pak, nuwun sewu lak ngomong awake dhewe ngresiki batine. Sing penting aja rasan-rasan tanggane. Mulak wong wedok-wedok iso sing gaene rasan-rasan apa wong wedok? Lanang apa tau ngrasani tanggane ora pernah lah wong wedok delon isu-isu ning bakul letek
isu-isu ngono lho. Bakul janganan Janganan kedah ning kono. Pamane nek rondo anyaran. Rondo anyar jenenge Siti. Jenenge Siti, sik bocahe sik resik. Lah wong lanang-lanang ki ngomongne kuwi, umpamane aku Buwo, Aku sapa? Aku Nur. Ya Nur kowe. Sakmene, Pak. Kok iso buah sakmono lho Mas. Kuwi buah apa pinguin? Sepira, Pak? Ya biasa ngono lho kok. Iki umpamane sapa lah? Budak anu aku jenenge sapa ya? Wis Sri. Sri, awakmu sapa? Aku Dani. Awakmu Dani. Ya rasan-rasan karo masak rasan-rasan. Rasan-rasan sing dirasan-rasani jenenge Nur. Nur Rondo anyaran. Iki lho. Lho kaya ngono lho rasan-rasane, Pak. Oh, sing dirasani nesu. Iki HP iki mesti HP iki. HP-ne diacokno lho. Ayo, Pak, umpamane. Umpamane Kowe anu sapa Sri? Aku Dani. Lho, ni Sri, tuh apa? iki lho arep golek janganan iki lho, pirang-pirang dina bojoku lho pengin jangan, apa kuwi pengin digawekno terong. Awakmu aku kangkung emben dina. Delok kaya ngene iki. Kangkung aja kakean mangan kangkung lho. Nek metu bentuke kaya sulak. Awakmu yo ngono aja kakean mangan terong bojomu lemes. Ora masalah. Iki pemene ngomongne janganan. Janganan. Kangkung ayu-ayu, Dik, kaya ngene iki lho. Terong nganti iso menis-menis kaya ngono. Ya kaya ngono lho. Payeke, Dik, tipis-tipis kaya triplek. Tahune gembul. Mas aku tak critani. Apa? Nur lho rondo anyaran kuwi lho. Mas-masane pating krempyok. Ngono kok ya dituduh-tuduhne to. Pamer mas sepuane kok bolak-balik krempyong. Sepuane anak apa? Lah iya genite ra umum. Angger nang omahno wong lanang-lanang dilebokne. Kaya ngono kuwi kelakuan Lah ya kelakuan apa to wong kaya ngono kuwi? Ben sesuk gelap, sambar gelap. Bongko. Lah iki ngene iki lho Pak Dok. Wong Iki gak wedok. oleh. Biasa lambi-lambi lanang. Lambe wedok, Pak. Lambe wedok. Iki gak oleh kaya ngene iki. Ora oleh ora. Apa maneh bengi iki acara sing ngene iki. Acara kok sing masak dudu Sri karo Dani. Wah sing masak wong liya. Wis dhek ndelok campur sari karo rasan-rasan sing. Nggih, met-met jabang bayi ngene kami tuwae lho gawe soto kasinan. Lah iya, ora kaya awake dhewe lak gawe. Lah iya ngantek kaya ngono to sambele lho pedes kaya apa to? Ngono kok awake dhewe dikiwakne. Lah ya mine lho atus-atus kaya kawan. Sesuk lak dikongkon ora usah gelem. Rasa gelem nek sing masak ora aku nek kurang sedep. Lah ngene iki lho, ini yang gak boleh Pak. Rasan-rasan. Ora oleh rasan-rasan. Ya biasa ngono. Mbah tanggane iki jungkir walik, mbah piye meneng wae. Meneng wae wong kudu mulat sarira ngrasa wani. Ngono ya, Pak. Sok sing didelok awake dhewe. Nek dijiwit lara aja jiwit liyane. Lah kuwi wong Jawa iki ngono penting. Terus apa neh Pak, lak surane sing perlu ditonjol. Sing Jawa ki nek mulan sura ni paling tidak ya ngumbah gaman, ngumbah pusaka. Pusaka kuwi bar tak umbah kerisku iki bar tak umbah nggone empu. Kowe pon duwe keris. Duwe keris endek kae. Enek Pak kerisku. Kerismu gak enek eluke ndlujur. Ora apa tapi kan wis tak umbah Pak wisan. Kerismu mbok umbah ning ndi? Ning Gumul. Iki ya apa to umbah keris kok turut gumbel iki rumangsang iki lho. Gumbel iki gak enek pengumbahan keris. Goblok. Umbah keris iki nggone wong tuwa, nggone wong sepuh, nggone empu. Kuwi ya tuwek wisan wong iki. Ning jeding tiba ping pira? Ping 4. Wong kuwi sedro. Ora ta tapi tak pindah ning Gumul nak umbah ning kono. Wong umbah gamen ning Gumul iki lho. Lah penak ngono 35 wis resik ae. Iki ning kono ki 5 iki wis resik. Umbah gaman ki syaraté kembang telon, kembang boreh, kembang macan kerah. 100 nggawa menyan. Goblok. 35 ki lho. 35 wis nggawa aku dhewe dek iki wisan. Sing umbah sapa? 47 Pak. Banci wi. Mbok genane. Ora ning ngono maksude 35 lho. Ora maksude sing daerah ndi? Ya kiwane kae lho arah kiwa Gumul kan to. Surabaya. Ya ampun wong kok kaya ngono ora gelem ngejak aku lho. Lah. Ngono kok ngomongi kancane. Maksude iki ning kono aku tekok terus didudone ning wong. Nggone empu. Wong iki pusaka sing paling apik pusaka apa, Pak? Ya pusaka sing paling apik ya pusaka keris. Keris ki barange sengker gak kenek nggo ngiris. Ora kenek diarep. Mulane wong Jawa kuwi kudu duweni nek wis duwe garwa, kudu duwe wisma. Nek wis duwe wisma kudu duwe turangga. Turangga curiga lan kukila. 5. Heeh. Wanita garwa kuwi wis duwe bojo.
Kusma ki tegese omah. Turangga tegese kendaraan. Tumpaan. Keris tegese pusaka utawa gaman. Nek jaman saiki era modern penggawean. Kukila ki manuk kuwi hiburan utawa oce-ocean. Nek saiki ya cukup diganti apa ki VCD apa-apa kanggo ganteni. Oh kuwi pusaka keris. Aku wis ora keris-krisan bal aku lak pusaka sing iso diubetne kuwi pusakaku. Pusakane apa? Sertifikat omah. BPKB sepeda motor. Wis penak-penake Pak. Saiki lek ora salah Mio saiki wis kena 5.000 Pak wis lumayan iki saiki. Lah jenenge dudu pusaka, Dik. Bit kuwi ndak kuwi jenenge cah lecet. Iki bit iki alhamdulillah wis kena 10 Pak iki aku. Dadi ngubetne piro ya aku wis nek 4. Nek Suprapit piro, Dik? Suprapit ndandake 3.000 Pak. Jajal ya. Kowe kok apal men to, Dik, awakmu? Aku bendino ning Bang Titil kok. Wong kok iso ora ning ngono awake dhewe menghibur warga masyarakat Bangi. Ora usah dihibur wong kene iki wis menghibure akeh banget. Wayange pirang-pirang pirang-nggon awake dhewe wis tanggapan nang kene wis ping pira ae awake dhewe. Sampai Pak Woy lho ngantek wis tak semantani. Wis Pak Woy sampean nanggap campur sari percil. Engko nek wis genep ping 47 tak bonusi sitok aku. Ngono Pak. Nutut ora Pak sampe. Ya ben sasi ditanggap to kok. Pak ya. Wong ora menghibur masyarakat. Aja ngomong-ngomong tok. Iki cah cilik-cilik semene mbane iki lho, do nganggo jilbab kabeh. Ayu-ayu. Lho iya apik lho hebat. Anakku ndek awan bar padu karo aku tak seneni nangis. Mulih saka sekolah kelas 5 SD lah kok Pak aku tumbasno jilbab, aku gawe jilbab. Wah tak seneni wonge. Ora aja. Kowe aja gawe jilbab. Kowe wong goblok sak donya ya kowe kuwi. Sing goblok ya. Lah wong genah anake kuwi wis apik, kelakuane apik, njaluk jilbab ora mbok tukokne kocluk kowe iki. Ora entuk anakku gawe jilbab, tak larang keras anakku gawe jilbab. Lah nyapa? Anakku lanang kok. Loh, anakmu lanang. Lanang. Jilbab ono engko mlayune ning gumul engko. Ora beda karo anakku hebat. Hebate apa anakmu? Ya ampun jejeg silahe bapake wis pinter saiki. Iki malah tak tambahi tak kon misuh teruskan aku yo tak ngono. Gawe ra pengalaman lho tak tekoki nuwun sewu. Apa? Kewan sing paling kendel dhewe sak donya apa? Kewan sing paling kendel apa enek to Pak? Yo ora enek to Pak. Mangsamu apa nek menurutmu? Macan. Alah macan kok kendel roh bedil ya mlayu. Macan. Harimau tunggale to roh bedil mlayu. Kuwi paling kendel lho Pak. Ora iso. Apa to Pak? Kewan paling kendel sak donya tumo. Kuwi opo enek? Iya tumoe paling kendel sak donya. Lah kok iso? Tumoe wani ngidek-ngidek ndase marang tuamu lho. Kowe apa wani ngidek-ngidek ndase marang tuamu? Gendeng tumo iki jebul wong paling apa kewan apa? Paling kendel. Terus kewan sing paling ngeyel sak donya iki apa Pak? Kewan paling ngeyel sak donya. Anu apa ki kancil? Kurang ngeyel. Kodhok. Kurang ngeyel. Kirik. Kurang ngeyel Pak. Kewan paling ngeyel sak donya apa? Kethek Pak. Lah kok iso? Lho ngeyel. Tapi itu pertanyaanmu kalau kita kok iso? Lah iya. Kewan sing paling ngeyel sak donya kewan apa? Anu kodhok kurang ngeyel. Kancil kurang ngeyel. Kirik kurang ngeyel. Lah kewan paling ngeyel sak donya apa? Kethek. Kok iso lho? Lho ngeyel. Berarti kethek aku. Lah aku ora omong kethek aku. Lah aku ora omong awakmu kethek lho. Lokne we. Ora ning ngono lho kowe bedhekan lho perkara kewan ya pedhot karo aku. Alah iki wis tanggep adikku dhewe. Iya, Pak. Ya toh? Gelem toh? Gelem. Lah, berarti iki termasuk adik kethek. Kok mendal jangkrik tenan kok. Lah kowe berarti lah kowe nganggep aku adikku dhewe. Lah iki Pak Wo, Pak Wo tak anggap bapakku dhewe. Berarti Pak Wo. Berarti Pak Wo, keluarga. Ayo. Ayo. Wah iso rumangsamu Pak Wo kok iso arep mbok. Lah ora ngono lah Pakmu keluarga kethek berarti kabeh kethek kabeh kok rumangsa. Ya rumah kowe tok. Kowe iki wong sisi kok wong gendeng kok kowe iki ae. Lah kok iso gendeng? Lah turun ta didelok wong akeh ora isin ya goblok wong gendeng ora enek. Kowe iki gendeng. Lah didelok wong sakmono bane ora isin. Ya yo gendeng. Goblok. Wah sing gendeng ya ora aku tok. Kowe barang ngerti wong gendeng kok mbok jak omong. Oh. Kon ndi Pak Gemong? Oh, ngerti wong gendeng mbok jak omong. Berarti ya ora dhewe to lho. Sapa? Penonton barang iki nyapa? Ya stres. Lah kok iso lho. Lah wong gendeng kok didelok lho, kan ya enggak boleh jane. Berarti ora penonton tok. Siapa? Ya bulurah iki. Ayo ngomong. Wonge ayu.
Terus apa nih? J6 dadi lurah tahu gandeng aku Nah iya mangane karo aku lho mbiyen petau dhewe-dhewe sepiring berdua masa to Pak? Alah neng restoran sepiring berdua dek bulurah karo aku terus kono bar mangan terus gak entek diundur neng guri tak pangan wow alah kowe iki wong stres ta berarti kowe iki wong turantok to Waduh rada-rada waduh mah iki lho tak dudone iki lho aku karo bojoku waduh endi bojomu iki sing cantik lho iki nomor loro iki waduh bojoku waduh bojomu ndi Mas kuwi tak omong dik masalah tak omong ya Pak bojomu lho nek pas kowe tanggapan wong ning ngarep lawang ning ngarep omah karo Parman lho bojomu lho karo Parman ning jero kamar karo Parman ning pawon karo Parman ning kamar mandi lho karo Parman jane aku karo Parman ganteng ndi Pak ya jane ganteng kowe Parman opo Parman itu kocok tau bojoku sisik kowe nek pas tanggapan ngono gek enek wong to sepi ngomah ning ngarep lawang karo Parman wah tak senenen Pak mari ngene Pak ning kok kamar wong loro karo Parman ireng apa putih Parman putih kowe kalah putih karo kowe kon maju Pak tak senenane ning kene Pak pumpung ning kene Pak tak mengane Pak Parman lho jenenge Parman Parman enak apa-apane lho kok Mas aku kamu nyapa wong Parman dinginane pas awakmu tanggapan ning Malang kita berjeli lho ning kok toko lah kok goncengan karo Tasmi ya ampun Tasmi digonceng ngalor sing ngidul rambutnya keriting kuwi neng toko digandeng neng pasar ya Allah mosok Mas Tasmi kok tega karo aku delok dhewe lho Tasmi ngono ten Parman iya tak kepruk iki kowe wong wedok koclok kowe wong lanang gendeng kowe nyapa kok iso Parman mbok elek-elek kowe nyapa kok iso gandengi Parmi mau Tasmi tas sapa dek lho kae kowe pas nang tapi kan apa wong lanang kok tapi apa bojone mah gawe kok waduh karo Parman nang awakmu wong wedok piye koclok apa dit bojone nyambut gawe lah kok iso karo Parman Tasmi digawani ngalor ngidul Tasmi ngopo lho iya nyapa ayo nesu lha aku rono irunge kaya sokle lho lah nesu karo aku terus tak cepot terus joget karo Tasmi iso gawani Tasmi barang awakmu sing koclok apa wedok kok iso gawa Parman iki lho ganteng aku karo Parman jenenge Parman mesti lahir tahun 70-an sapa sing ngomong Parman lah kuwi awan-awan karo Parman sore karo Parman bengi barang Pak bengi barang karo Parman lah aku tas lah kono sampean jarene gandeng Tasmi ngalor ngidul gawani Tasmi barang minggu karo Tasmi lah genahno ta karo Parman gandeng ngomong kok karo Parman sing piye Pak iki lho karo Parman pas kowe tanggapan ning ngarep lawang lho kuwi lho omongane iki lho aku roh dhewe Parman opo ngono lho ngomong iki lho ning ngarep lambine dicopot ya sampe nyepot klambi kowe wong wedok jahanam kowe maksud Tasmi ngene lho iki lho Tasmi dingenek lho ayo Tasmi dingenek tangane ya Allah aku ora tau dikonokne lho Mas dadi wong lanang kok mentolo karo wedok kurang piye sing dicepot sik Parman apa kono Pak iki sing dicopot iki ya ampun biadatmu di mana sing lanang urung cepot-cepot sing wedok cepot-cepot dhisik Tasmi lho Mas Tasmi dilus-lus barang ya Allah Mas dilus-lus nang toko lah rumah sama aku ki ora kok lus-lus lho Mas lah kok Tasmi kok anakne aku ki kurang piye kowe bolos apa ta kocok iki jan apa kowe bolos apa ya belok kabeh karena aku ngomong bener to wis tak omongne kabeh ngono lho lha nyapa kok iso karo Tasmi lho Tasmi apa tak omongi kowe ngangkel ora karo Tasmi ora nyapa-nyapa kowe nang Blitar nang toko kae kowe nyangklong tas kae tas iki ada apa mie lah iya nek tas ada mie jenenge tas apa tas mie lah iya lha terus saiki lek kowe mau ngarani lah kena kowe copot klambi nang ngarepan isuk-isuk kowe lah kowe lha Parman apa kowe nggawa parem lho mbok gosok nganggo pareman kuwi lho diparemi awake Parman lho dudu wong lanang to kuwi sapa sing ngomong kowe mah ya dudu wedok Tasmi tas ada mie lho ya Allah Mas aku jalan sepura sekuni kowe kowe aja mempertanggungjawab iki bojoku tenan iki yang saya cintai mangsamu ora kaya awakmu nek kene sapa gandenganmu lah kowe nyenengi sapa jajal
Mangsane dikura-kuran duwe. Kowe karo kuwi. Heeh. Mbak Via. Mengi tasmi. Mbak Via. Rene tameng aja nganti percaya karo Yuda. Awan-awan mau ndelok jaranan karo aku ngetengi cah cilik kuwi. Tenan sampai bocah cilik aja ditengi. Masa toh? Aja ditengi. Kurang ajar. Piye? Kurang ajar Mbak. Sampeyan kan wis BBM terus WhatsAppan karo Pak Yuda. Iki wis ngomong dhewe lek cinta karo aku. Isuk mau ngetengi cah cilik ndelok jaranan karo aku. Iki Sampai nangis aja ditengi. lah aku rong dikampak-kampakne lho Mas kok wis Tonyonen bocah. sampean kejeremu cinta karo aku, saya karo aku. Kok tuh sampean ngetengi bocah cilik lah aku lho rong kampak-kampakne lho Mas. Aku rong kampak-kampakne lho Mas. Mbak Yu, sampai kaya ngene lho. Iling-ilingen, keng awake dhewe kok ketemu Via. Via apa iki lho sing enak? Le, aja ditengi. Karo cah cilik enak. Kurang ajar. Oh, gila nih Mbak. Kebacut kowe, kebacut kowe. Di bawah umur. Piye lho Mas, kok ngono ki piye lho Mas? Delok jaranan karo kowe no. Awan mau delok jaranan karo aku lah sampai bocah men ana aja ditengi le. Anak kok nangis lho Mas. Kok gila nih mentok lho Mas. Weh, percil tumbak cucuan. Ben. Lah jane yo genah ngono. Kenal aku lah ngetengi cah cilik nang ndi? Lah mau Ora mungkin aku ngetengi cah cilik. Lah delok jaranan mau lho Pak Do. Apa iso delok jaranan ngetengi cah cilik lho? Lah kan nenek. Weh tumbak cucuan weh. Ini lho, Marai pacarku nesu. Sik to. Malah jaranane ning ngono. Awakmu nek delok ning kene kan teko mburi karo aku. Terus awakmu ning ngarep umpamane aku cah cilik. Aku nang kene. Terus awakmu ning mburi ngene to. Mari ngono terus maju-maju kowe ning ngarepe cah cilik. Terus cah cilik muni le aja ditengi le. Le aja ditengi le. Aduh le aja ditengi. Oh berarti tegese ki mau bocah cilik ngetengi cah cilik ki mau bocah cilik ki mau. Ngaling-ngalingi goblok. Berarti Ditengi. berarti sampean setia ya Ya Mas. setia to aku karo Mas, kowe. Mas. Bebeb. Bebeb. Lambemu lho. Lah weh Pak Isa. Rasa Kowe ngono kuwi Ngomong lho ngene, Mas, koyo Mas Yuda Tak ngono warai. lho. Menghadapi seorang wanita itu harus dengan lemah lembut. Gayane kayak kekinian cah nom-nom saiki kekinian. Kowe iki cah jadul marai. Sing gaul, sampean karo aku sing mesra Jadul ngono lho. Nyapa kok iso bocah aku mbolone bocah bajul maksud piye Mas? Jadul. Itu zaman dulu, Maksudnya ora kekinian. Kayak aku paling tidak makan hamburger. Awak mau di album. Apa Pak? Kuwi lho panganan pendak bodoh lho. Album. Oh sak Apa iso nah, apa iso ini? Apa? Nadane ora enak Pak. Rada kebas. Rada kebas. Piye sanane? Ngene lho. Mangan apa? Album. Ya pamane tak tekoki. Mangan apa Pak Do? Album. Enak lho. Mangan apa Dek Cil? Awam. Nadane kok Kurang gede. Album. awam. Bener, awam. Enak lho. Kan nggonku sampean. Iya, Tok iya. bojomu paling tidak ngene. Hai, bebek. Kangen bingit. Aku sayang bingit. Mukuci bingit. Cemungut Nanti kaya bebek bocah saiki. Cah nom-nom saiki yo ngono. Bebek, bebek. Iya Mas. Dar ta? Bebek. Bebek. Kangen bingit. Mukuci, mukuci. Cemungut Nah, ngono ndang. Ayo, sing cedak dicedaki. Mlakune ya mlakune. Oh. Kuwi jane gejala stroke. Sing ceria jenenge ceria. Goblok niku angel kandanan. Gelo aku sesuk. Untune diketane. Kok malah kaya lelayan ngono sampean. Lah, Bu. Manut mau ucul. Mulai. 1 2. Bebek. Kangen bingit. Mukuci. Cemungut maratopea. Biasa awakmu lak tukaran karo bojomu ngono. Biasa awakmu lak tukaran karo bojomu maratopea. Tapi kan SMS, ora omong. Oh iya. Cemungut. Kono yo kan bales. Aku piye Mas? Percil, ada apa sih? Bercil, ada apa sih? Maratopea. Iya Pak, Pak. Iya Pak. Lah aku ra iso lho. Lah kono mesti lak sampai tak lihat lho. Maratopea. Nang, Bebek. Mukuci bingit.
Iya Pak Toh. Cemungut. Cemungut ya. So sweet. So sweet. Marah tapi ya. Marah tapi ya. Nyanyi. Nyanyi. Iya. Satu nada sayang, satu nada. Oke. Ya ampun Mbak Dewi. Apa Mas? Lagi roh aku. Ya, nek tak mau. Piye? Apa? Aku lagi eruh. Rambutnya percel. Piye Mas? Aja entuk turun ning ngarep lawang. Lha nyapa? Ndase pangan wedhus. Lah kok dipangan medhus? Weh. Aimu. Rambutnya baru itu asli ya? Asli. Ya ampun. Ya Allah. Masa asli? Ya ampun. Asli temenan. Asli, ya ampun asli. Iki tenanan. Asli. Sik. Golekno lengo gas, Terus? bensin karo korek bongen. Nesu to. Bulurah monggo lho, asli lho bulurah. Bu. Wong edan. Satu nada sayang. Untuk istriku yang tersayang. Ngono kuwi dupelek anak aku ngono kuwi. Anu karo Tasmina. Aja ditengile. Hei muskurane tambil wadam bimho Muskurane nek percil kaya cepe. matane yuda pece. Lah kowe awakmu nglone kancane. Awakmu nglone kancane. Aku omonganmu rusuh-rusuh. Rusuh. Gah aku. Marah to pian. Gak seneng aku ngono. Lagune apa? Lagine aku beda lagine. Nek kono piye? Lho bar karo kene karo wong lanang capopok kuwi ngene jenenge. Tak idoni lho kowe malan. Iki Bene Mas, bene. Dijarne lek mati dhewe to sampean. Ben. Pok ne we. agak kesini sayang. Ditinggal Ndang kono tangane ndang demek-demek mulai tak ketok tenan kowe. nyapa to Sri karo Dani. Hatiku digawe loro nyawang kowe dikowo wong liya nono suarane uliye nganteni Dul kamit. Salah. apa Dar? Salah lho lagune. Kok iso salah? Nih kateni. Gimun apa mun? Wiji. Dar, Sudar. Salah lho lagune. Lah kok iso to? Wingi lagu ditinggal. Atiku lah bener Pak. Atiku digawe loro Ya kono. nyawang kowe dikowo wong liya. Mas, Salah. iki ndak bener loh Mas, sing iki Mas. Apa Awakmu nyanyi awakmu. nyanyi ae. Awakmu. Nadane apa wi? C. Nadane apa iki? Bas. Neng A. Sun sembur esmiki Masiota udan jeruk ati nangis getih eluhku aja remo atiku kowe tega ninggalaku. Lagi jalan karo nggekmu Dik wale. Lagu esok ijolan lho. Jalukane Pak Dok. Anyar lagi nang YouTube rong metu anyar. Jalukane Mbah Lurah itu mau lagune Gerajakan Banyuwangi ya. Nggih. Dicoba dulu satu nada untuk Gerajakan Banyuwangi. Oke. Ayo kalau jajal. Gerajakan Banyuwangi. Itu versinya biasa. Ya. Zaman kudune iso versi yang lain-lain. Contoh. Contohnya umpamane rock ya. Jiro lupa. Ya jerok Apa Pak? enak isine. Lah kok isine lho Mas?
golek isine golekne mercon disumet madir. Yo, jajal ya. Coba dulu versi keroncong. Ayo. Keroncong. Tak jajal kabeh, Pak. Iya iya iya. Aku bagai lho, Dek. Iya iya, versine beda-beda ya. Keroncong iki Mas ya. Ya. Kerajakan Banyuwangi Raino Banyuwangi sing tau sepi Dinglek junjungan dinglek tak ada junjungan dinglek junjungan dinglek junjungan keprok ndasmu Itek aimu. Gerajakan Banyuwangi. versi apa, Dek? Iki no versi Arab. Deng tak, ada deng tak, kena deng tak. Lah iki gerajakan kok. Iya iya. Kerajakan Banyuwangi Raino Banyuwangi sing tau sepi Ada? Kita ada? Versi apa, Dek? Papua. Hah? Oh. Betek ngono nih. Masa enek? Iya. Iso apa ora cacah? Cacah iso. Gara awakmu iso apa ora? Papua wangel lho. Lah alah kudu iso. Wonge Wong lungset awakmu iso teko ditinggal ora rapi. katokan terus kene dicengkali ngene ta. Nah, iya. Tunjukkan bahwa kamu bisa, Mas. Ya aku jelas bisu. Bisa. Ya, nah. Ya kata-katanya, Dek. Kerajakan. Hah, sabira? Ini Gerajakan Banyuwangi. Gendang. Masuk. Angel ae pas aku ae. Lha kono genti jajalan to, Mas? Aku jajal. Gerajakan Banyuwangi. Oh, versi Banyuwangi. Oh, ra iso we. Omahe kono. Lagi asale kok kono lho, Mas. Gerajakan Banyuwangi Raino Banyuwangi sing tau sepi. Ya wis bener. Lah. Piye biasa sampean? Lah iso tenan kok. Ora ya. Jajal dulu. Mah, Iki lho, Pak, jajal iki jajal. sing endi? Iki. Alah ya masuk nek iki senenganku iki. Kabeh senengamu. Alah. Kayak gedang nek diuntal iso klenyem. Mangsamu pil lho kuwi kowe. Agak sini sayang cantik. Lah kemasukan, Dek iki. Namanya siapa? Dipangan kaya pilus kletuk. Kartika Apa? Kartika Kartika asli mana? asli Malang. Waduh, sinden kok Malang aduh waduh sebelah. Alah numpak bis Malang ya teko-teko. Liyo teko to waduh Malang kene ya kena. Lah Malang ning Ratan lho bise Malang. Maksudnya arah Malang. Oh, arah ning Malang. Kediri terus keterak Harapan Jaya gitu lho kowe. Sing usung titik. Iya, saya mlebu ning rumah sakit. Mbak Kartika. Mbak Kartika. Kalau boleh tahu, tak tak idoni lho kowe kemalanan. Lah iki padha tekoke ora. Tekono lah percaya. Mah Tekon ora gelem nek kancane takon merusak ya. Rawani ya. Mbak Kartika. Jadi kalau minta kowe. Sing pundi niki? Sing niki. Kartika. Nggih. Kalau boleh tahu kamu itu kesukaannya apa? Kalau lagu itu kesukaannya apa? Apa? Gelang alit. Gelang alit. Kalau cowok sukanya yang seperti apa? Terima kasih Kartika. Yang seperti apa ya? Yang seperti babi ini. Namanya. Aduh. Kok rumangsaku ana bocah direk. Iki cara kertas Masih sekolah ya Mbak Kartika? Iya, masih sekolah. Kelas berapa? Kelas 3 SMA. Berarti ngenteni 3 wulan kas ya, Mbak.
Masuk waduh lagi waduh. Apa? Wong wedok ini ayu apa nek umur kelas 3 SMA no. Iya. Ibarat gedakne suluh-suluhe. Iya, iya. Mulane akeh para codot-codot sing pengen mang. Iya codote ya awakmu barang Masih codot-codot murid. Iya saya nenek codot kowe. Mohon maaf Mbak Kartika ya. Codot saiki nek mangan gedang dinteni gak apa-apa Dik, Ya. separuh dipangan terus ditinggal mangan gedang. Tinggal terus dipangan codot apalah liyane. modele codot saiki. Agak hadap sana. Ini. Sakmene. Up. Masuk. Urung. Tak Kesusu bacok aku. cangkelmu tenan Aku malah. kesusu ae. Kalau lagu lainnya itu apa ya? Kalau lagu pakai musik apa campur sari modern gitu? Kalau Banyuwangi Banyuwangi modern. Mungkin apa? lagunya Bang Haji yang duet. Saya menengok. Iya. Apa Mbak? Nguber walase. Iya, nada. Oh, itu lagunya Pak Walsi. Ora dijajal tok ae. Sing usah dijajal Nada tok. cewek. Sing usah iko kadek ngaling maneh. Yo, Ora pas ngepas aku. lha kok ora pas? Alah kok aku gak pas keduren nadane. Sing usah riko kadek ngaling maneh. Mama, aku tahu aku ning YouTube bolak-balik oe. Aku ora tekan iku. Teko. Bukan jal ora percaya mbuyak lho ya. Ya. Dan. Sing usah riko kadek ngaling maneh. Udah to kandhani oe. Teko, iya. Ora teko ngengkel ae. Jajal ya Pak ya. Sing usah tangannya gini. Oke. Sing Para ana to Dik, para posisi. Posisine lho para anak. Iki lho Pak, rada mundur. Pripun? Dicontoni percil tangannya ngarep Dik. Tangannya ngarep. Sikile tekan ngarep. Nah, sing iki rada mundurin lho Dik. Lah rada mundurin. Saidek cengel Ora maksudku ben lucu lho Dik kan ya. lucu kancane apa jepat kok ndase ya. Ya teko kene Pak ya. Dienggo paran. Iki ngene tok gede. Wow. Sik sarung cah nom-nom sing duwe HP kamera kuwi lho kan. Nyapa to iki Jadi dijajal. syuting to lumayan ku delok-delokane arep turu ae. Rata dek. Set dek. Iso. Set. Kurang dulu sih, Dik. Set. Lah, iki dundur nih iki. Iki dundur nih. Set masuk ya ngono lah ya. Ayo, dianggo jajal. Dianggo parang. Nyapa to iki? Lah ora harus saka ngarep kok, Dik. Ngono. Kerembu. Orang mangsa aku ora oleh ngono. Lah, tadi kan Sawangan sudah. Apa iki? Aja ngubarle Aja ngubar. kelas. Sawangan wis apa ya? Urung ya? Belum. Belum. Kelangan kanggo riko. Oh, kelangan ya. Oke. Iya. Anu oh iya ya udah dan jajal lagi apa jajal ta? Piye to? Kelangan. Kelang. Kamu apa? Kelangan. Iya. Kelang. Kamu kuat ora? Sapa? Sakmene iki lho kuat Wis ora? dijajal lah. Ya. Kelangan. Pak, ayo terus no. Kelangan. Gak tekan. Gak tekan. Ya wes. Ora tekan ta pakmu? Gak. Iki anune sindene meneng ning kono tok wae. Musike cah ayo ngateke. Musike ngatek sejoget Cah musik. nyar-nyar to Jan. Iya. Rupane nek kaya saya kenal pot barang Pak to. Ya kene. Lah. Enak sing guri dhewe malah rupane kaya pincuk. Iya. Ngatek. Wong kok kaya pincuk. Ayo Pecel apa piye? Rupamu kaya ciduk dawet Pak. Oke. Sindane ning kono ae sing joget saiki gentenan sing joget yagane ya oke ya. Ayo. Dang Mas Panja. Mas Panja. Joget ya ngono. Jaket ya. Tolong bantuin aku dong. Tolong bantuin aku Aku dong. minta satu. Aku minta satu. Tolong jangan ngutahne kopi nomor. Biasa panja. Panja. Kelakuane Kelakuane panja. panja ini. Ayo kelangan ayo. Kelangan. Ayo, ada berapa? Tangan nih.
Terima kasih sayang. Makasih. Nanti pulang aku antar ya. Apa numpak apa kowe? Ngepit. Numpak beda nganter kancane. Ayo. Ayo sini. Segini, Mbak. Ini yang pakai bendol itu siapa? Itu loh Pak Dam, yang Iya. pakai teletong itu Pak. Bukan. Oh, ada namanya. Ayo sini saya. Itu Sanggul Kreasi. Satu aja dulu, satu aja. Satu aja. Kamu yang saya. kamu itu, kamu itu. Kamu itu. Jangan kamu ke situ sayang. Nanti kamu ditengi Pak Yuda. Au, di bawah matamu itu ada tai lalat ya? Pean marah ya? Percel itu tai kebo. Kamu tai pitik Pak Jo. Masuk telek lencung. Mbak E aslinya mana? Saya asli Blitar. Oh Blitar. Namanya siapa? Lina. Oh, Linya nakal. Iya. Sangat nakal, sangat brutal Pak Jo. Lina, Dalam. mohon maaf kalau nyanyi itu kita minta, kalau tadi dari Etan, sekarang dari Kilen. Spesialisnya apa? Spesialisnya. Kulon Apa? tapi sing campur Ambil sari. apa? Kebidanan apa? Apa? Gigi. Apa Gusi. usus apa gimana? Le, Apa? guyu. Apa? Ya sayang apa? Ayo sayang apa? Enggak, Lagunya apa? Kalau suka tegi kan udah. Kalau yang lain itu apa dah? Tadi ada yang request ditinggal Rabi. Oh, ditinggal rapi. Oke. Nggih. Ditinggal rapi. Tolong satu nada sayang, ditinggal rapi. Asik. Hatiku. Gitu ya? Ya. Coba dulu. Digawe loro kowe gone liya. Terus kapan aku nyanyine iki? Lho, Dek. Itu lungset Mas. Iya. Ya. Hey. Sekarang. Oh besok, habis lebaran sayang. Hey. Hatiku rasane lara. Nyawang kowe rapi karo wong liya. Stop. Pak Dok. Sudah bagus Ya. cantik. Ini ibarat iwak rasah dibedeti pangan sak teleke. Iya Pak Dok. Gak usah dibedati, dibakar langsung Wis. langsung Bagus wis. di B Pak Dok. Bungkus harus di B2 yaitu bungkus dan badok Pak Dok. Iya. Oke Pak Dok. Kalau tidak Sama ngene iki ya doyan, Mas. Ya doyan. Sak teleke ngono kuwi. Oke, masuk. Lo Pokoknya kepanganan saya nggak nih. pedes, bitingnya satu ya. Oke. Yo, ditinggal rapi masih bersama WEDW. Ya. Oke, Endel. Endel. Gitu, goyang lagi bro. Guyon madong. Dangdut. Hatiku rasane lara. Kowe rade. Nyawang kowe rapi karo wong liya.
Mugi-mugi menapa ingkang dadi kesaken kayen lor kesuci-suci bagi tansah kalujengan Gusti dados barokah rahmatin para warga. Kemudian dari saking saya warga masyarakat besar kami desa Tidak lupa saya ucapkan Studio 77 Budaya Jawa PY Mania, Anda sahabat kami dan juga semua warga masyarakat Kayen. Saking kula Agung Mustiko Joyo Joyo Wijayati Purno Basuki Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.